Jangan lagi pelit, menyakiti hati dari kaca. Udah beli liuk bunyi, liuk mengingat janji. Omay mas ya, iya, oi. Mas ngomas oi. Ini, mak ini. Jabang bayi anak isopo kondok. Ulo mak Angel. Ya Allah nduk, rupamu kok koyo ngene. Yo mak, iki ya ulo. Ya Allah nduk, mak kok tambah wedi. Mak iki ulo wong ayu ini. Ya wis nduk, sak karepmu kon golek sapa rene. Mas ulo mas ulo. Lah apa nduk golek Joko? Nang iki mak yang mak. Lu ora sudi aku duwe mantu koyo kon. Mas yo. Tri. Waduh, nah dia Sri minggat iki. Tri. Lapo sih aku sik ning jeding iku mau. Mang iku tenan Angel lah. Kok iki lho, ket mangko njaluk maca kaya Mbak Angel ngono-ngono. Angel iku, ayo digoleki nek pos. Iki lho cek Mbak Angel. Gregetan aku ayo. Ya saya ayo. Yo. Mas yo. Lah iku yo Angel. Ya Angel. Kayak ngene iki modelane kayak ngene iki sing kok kepengin iki. Iya mak ayu. Lah entahlah Sri. Kayak ngene iki kepengin iki. Lah modelane kok kene kok. Lah iya kok Sri kepengin modelane kayak ngene. Imut koyo cewek-cewek Korea. Wah ayo banget iya ya ngono sampean. Lah Mbak Wati susune lho digawe dulu. Lah yo kok iso digawe susune kayak ngene iki lho kan. Ya gak apa-apa kan susu padha. Lah entahlah wis ketok aduh. Iki jane pengaruh buruk kan gaya anakku kon jalan-jalan Angel. Ngoan macak Sarti ngono lho Angel. Aja koyo ngene tuh. Lah kayak Elsi kon modelan Angel. Duh. Prerok nyawangku. Gila ya suwe-suwe ndelok rupamu iki. Gila ya dinlok raimu. Ya mboy mau kok. Lah kan wong telu ki caklut aku ta ya apa he? Mateng kon tukaran maneh. Di pe kon. Ayo wis ayo. Duh, ana wong gelet e. Ayo bisa. Konyo. Yo. Aku ya anak ini. Kalau emone. Dendam sih nambah Nur iku. Yuk aku asline ya dendam ambek Nur asline. Aku dan gregeten. Mangkok ya kok pisah. Entek arek tuliku nang aku. Apa oh? Pas ngene iki sel mari ngepuki Angel iku nek kono. Lah apa perkara e? Poh areke moayak yo. Aku mari tipu, DC ya tak pentungi ambek arek emang di kono. Kacak-acak aku ya pengen ngepu Angel iku. Wis santai emang di kono wis tak ajar sampe apa iku kacamata sampe kene-kene lho. Mek ati tak cuklekno. Terus are ya apa? Oh yo bonyok di kono mang. Aku sing sik gregeten mbek Wati ku. Ayo kapan gua ke mana? Barang wis bebas. Aku lek gak Nur gak wani aku. Wis. Ana kowe saman. Wis gak wani lek gak Nur. Ayo wis mulai.